Bismillahirrahmanirrahim. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladziina khasiru anfusahum fi jahannam khalidun. Talfahu wujuhahumun nar wa hum fiha kalihun. Wa man tesapane wong khaffat iku dadi ringan. Apa mawazinuhu kira-kira timbangane man. Nilai timbangane ora ana artine. Mergo bisa yati kelawan kelakuan sing elek-elek, perilaku sing elek-elek. Wong sing timbangan apike kurang mergo kakean elek. Faula ika mongko mengkono man iku alladzina iku ngake. Khasiru kang rugekno sapa ladina anfusahum awak dhewe ne ladina. Fahum mongko te ladina fi jahannam ing dalam neraka jahannam ku khaliduna iku abadi kabeh. Khaliduna iku langgeng kabeh utawa abadi kabeh. Talfahu wujuhahum nar. Talfahu bakar wujuhahum ing wajahe ladina apa narun neraka. Tahriku tegese bakar apa nar ha ing wujuh. Wa hum halaitain ula iku to alladzina fi ing dalam nar iku kalipuna iku padha buram kabeh no. Kalipun ora enak kabeh didelok ora ine didelok ora enak. Manane sumira tegese den paku apa sifagum apa lambe-lambene wong akeh al-ulya kang dhuwur wasufla lan sing isor dipaku an asnanihim saking untu-untune wong akeh. Kuwi didelok jemberut permanen. Wa yuqalu lan den ucapno. Niki diwaca lamlan. Wa yuqalu lan den ucapno lagum kedue lagi napa dawuh alam takun ayati. Alam takun ana ta ora ana apa ayati pira-pira ayat ing sunal Qur'an sing ing Qur'an. Tutla iku den waca apa ayati alaikum ngatese sira kabeh. Tuqa wafu nate kese den wedek-wedekno sira kabeh, den kei peringatan sira kabeh dia kan ayati. Fakuntum mengono sira kabeh dia kan ayati, iku tukadzibuna iku nggorohno kabeh. Tukadzibuna iku ora percaya kabeh, utawa mendustakan kabeh, nganggep ora bener kabeh. Kalu padha ngucap wala balene malih. Fakuntum mengkono sira kabeh biaklan ayat iku tukadzibuna iku gorohno kabeh, ora benerno kabeh. Kalu padha ngucap sapa ahlun nar, Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna. Rabbana do pengiran kita ghalabat us ngalahno. Rabbana do pengiran kita ghalabat us ngalahno alaina ing atase kita apa shiqwatuna, apa kecelakaan kita, wa fikiraatin syaqawatuna. Bi fathi awalihi wa alifin wa huma masdarani bi makna. Padha masdare kelawan nganggo makna sitok. Wa kunna lan ana sapa kita iku kaum sing dolina kang sesat kabeh aning hidayati sangka hidayah. Robbana do pengiran kita akhirna kula aturi ngetokno panjenengan kita minah sanging nar. Fa in ausina mongko lamun balik kita ilal mukhalafati maring milayani jenengan fa inna mongko sak temne kita iku zalimuna iku zalim kabeh. Kala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring kufar bilisani malikin kelawan lisane Imam Malik, lisane malaikat Malik. Badha kodhinya sause kadare donya marrota ini kelawan rong ambalan. Rabbana do pengira kita astrisna kula aturi ngetokno panjenengan ing kita minha saking kan. Fa in udina mongko lamun bali kita ilal mukhalafati maring nyulayani fa inna mongko sak temne kita iku zalimuna iku zalim kabeh. Kala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring para kufar. Ngaten kula maca ayat iki niku emosi sekali. Dadi ngaten iki di mana di Lombok. Jadi pun pokoke sampeyan nak ketemu pangeran ben selamat anut makna kula iki. Sampeyan nek ngalim mana di dhewe wis niki anut kula iki. Orang Khawarij ini rumah tenan. Orang Khawarij itu ada zaman sahabat, tapi tak satu pun sahabat ikut Khawarij. Kalau balen malih. Orang Khawarij itu ada zaman sahabat, maknanya sahabat masih hidup, tapi tak satu pun sahabat ikut Khawarij. Khawarij itu meyakini kalau orang dosa, misalnya wong Islam kok zina, maling, koruptor, iku mlebu neraka selawase. Mergo anggere wong mlebu neraka mesti napa? Selawase. Cara wong napa? Khawarij. La dalile iku wa man tofat mawazinuhu faula ikal ladina khasiru anfusahum fi jahannam. La gobloke Khawarij.
Orang-orang yang di neraka selamanya itu dikhitobi Allah, alam takun ayati tutla alaikum fakuntum biha tukadzibun. Iki jelas wong kafir, mergo sing gorohno Quran lan Kanjeng Nabi wong kafir apa wong Islam? Wong kafir. Nak wong Islam ora nglakoni tapi ora gorohno, kok ora nglakoni mek gak gorohno iku beda. Mulane wong nak maling iku jenenge fasik. Tapi nak muni maling ku halal kafir. Wong zina, wong korupsi fasik. Tapi nak darani zina halal kafir. Lha wong kafir itu gak iso beda. Dadi gak nglakoni iku ringan. Sing dosa gedhe iku mendus. Mulane sing diarani iman kok atas deh. Iman iku apa? Iman iku benerno apa sing digawa apa lan ora ana tarife iman iku nglakoni apa wae sing digawa nabi. Nganti mati kira bakal iso nglakoni apa sing digawa apa. Misale wong saleh ora tau zina, ora tau maling, iso jihad kaya nabi. Ayo sing wedi, wayo iso duwe bojo tangga kaya nabi, tak papat kaya nabi. Ayo pilih nabi jenis khusus apa jenis tokoh, niru mesti kira iso. Sale jenis khusus ke iso salat nganti melentong sikilem. Marang ngenteni utang memakai kasus akeh. Ayo. Seneng kaya nabi kok ya ora iso. Nabi semua nang wong salat. Wis seneng kan mergo di duwe akeh. Keliru meneh kan, seneng ya keliru pas susah. Ini kepenting kula aturaken. Mulane tiyang kuare itu zaman Nabi Sugeng. Setingatan kula terang niki tak niati tak korup pengiran. Nggih tak niati tenan tak korup pengiran. Saya itu merasa para pengiran nggih pas mulang. Gorohno Quran. Jadi ning gone Quran sing diancam kafir ku ora kok ora nglakoni. Nek ora nglakoni ku mau fasik. Nek sing diancam kafir sing ora ngukumi kaya hukume Allah. Misale wa malam yakum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Sing ora ngukumi kaya Allah niku kafir. Sing ora ngukumi kaya Allah zalim. Sing ora ngukumi kaya Allah iku fasik. Tapi nek gak nglakoni iku mau fasik, tapi mboten apa. Jadi benten. Jadi misalnya ana wong nyolong terus delik, kok bedak mlayu, kowe lah cek simpati kok apik cek wedi. Tapi nek ana wong nyolong ngene iki yo wekku, ning donya padha wae wekku wek yo wekku yo wek. Kowe dak mantul di wong maling yo mlayu. Mergo sing nantang ngono wis ora percaya hukume maling dosa. Sale ke dibujuk. Diambung wong, terus mbok bedak mlayu. Kowe cek lumayan lah, nak mendingan pantes aku ke kritik kok kayu, repot. Sarap kan. Jadi ning dinggon sing masalah iku masalah hukum. Nak orang ngukumi kaya hukume apa iku kafir. Tapi nak ra nglakoni mu fasik. Salah contoh fasik iku nak kakean jalari kafir. Lalu kuarit ku orang berkeliru dari nopo? Berkeliru kan. Repot. Padahal wong kafir ning neraka dihitopi apa? Fakuntum biha tugan. Kowe iku ora percaya ayate apa. Lah wong Islam iku percaya tapi ra iso. Misale wong Islam dikandani Kanjeng Nabi, misale mungkin dikandani Nabi kan asmara iku yo konaan, yo jogoro, tetep rokok basbu. Lah iku tapi percaya ben nasihati Nabi percaya, nah, boros itu mari melarat, memperparah maksudnya, wis melarat maksudnya memperparah. Nabi tetap rokok, itu Nabi cara percaya orang arah darani kafir. Paham ya? Jadi ini, kalau punya bukti sekian bukti, lah itu zaman sahabat, kalau teng hadis Muslim, ini hadis sahabat, sebagai bab syafaat, itu zaman tabiin, itu kata yang khusus. Sange kuwi nek ana wong nakal iku darani kafir. Sowan ning gone Jabir wong sepuh sahabat. Takok hadis syafaat iku apa wonten. Tapi jare Allah, Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad asaita. Berarti wong mlebu neraka dinakno pangeran. Kok iso mlebu neraka diangkat ning swarga? Padahal wong mlebu neraka iku wis dinakno pangeran. Jare Jabir hum ahlun nar alladzina hum ahluha. Iku penduduk neraka sing asli, sing habitate neraka. Tapi nek wong Islam mlebu neraka iku mau diumbah to. Bar iku untuk sing carane piye?
Wong suwar neraka mesti kholidun. Jadi sahabat itu menangi dibantah tapi ini sing khusyuk. Sing khusyuk ngene aja khusyuk teman-teman sing khusyuk. Terus Jabir sesuai juga. Ayat sing mbok waca ya tak waca aku. Sementara oleh maknani Nabi ning ayat iku kowe ora ro. Jadi kayak kudu anut aku dari Jabir. Ora aku pokoke anut Quran ra anut kowe. Dari Jabir wong sarap majnun jadi wong sarap. Akhirnya tetap pengaruh. Dia tetap nopo. Jadi sing diarani wong kafir sing gorono ayat ya. Nak orang lakoni iku kok. Eling-eling. Jadi beda orang lakoni begorono. Mulane nggone kitab-kitab fikih di ijma' ulama wong nglakoni maksiat iku fasik. Tapi nak ngalalo maksiat kafir. Niku ijma'. Mulane nggone Quran sing diacam ora kok ono ning Quran. Wa malam ya'mal bima anzala wa faulaika humul kafirun. Quran apalan kunci. Sing ono wa malam yakum. Tidak punya keputusan sesuai keputusannya. Jadi misalnya di Indonesia, taruh saja, Indonesia itu kan tidak ada hukum kisos. Tidak ada hukum rajam. Tapi percaya bahwa kisos itu lebih baik. Rajam lebih. Tapi orang itu. Indonesia, kita percaya, nak ngetok tangan kanggo maling itu apik. Tapi kita orang itu. Tapi saudara penjara itu lebih baik ketimbang potong tangan. Gue kafir, berarti nganggap ada hukum lebih baik ketimbang hukumnya pengen. Atau dan yang terbaik itu potong tangan. Cuma kita ora iso. Lah aku ngomong, yo paksa iso. Lho soal paksa iso nek apa arek ketemu aku tak omong ngene. Pangeran ngutus wong iku adil mek bojo. Pangeran ngutus wong iku ora emosina. Contohnya hal sing dekne mesti ra iso nglakoni. Wong kuarit makan wong lanang iso gak adil mek bojo. Gak iso. Dekne nak debat muring-muring iso. Iku ya berarti kafir. Wong syarat wong apik wal kadiminal khairu. Wal afina aninna. Mulane ki wafal Quran ben nak bantal menangan. Ingatkan beberapa hal yang dia sendiri pasti tidak bisa melakukan. Tetapi dia tahu emosinya be negara itu salah karena tidak bikin kisos tajam potong tangan. Lalu kita sendiri meskipun taman negara banyak kan kita yang bisa melakukan. Misalnya Allah mutus wa asyiruna bil ma'ruf, kita kadang enggak ma'ruf. Wa qulu linnasi husna, kita sendiri sering cangkem wabil walidaini ihsana apa meneh bapak ibu semangat nglawan tinggi nek umur-umur tuwa. Lha nek kafir-kafir bar. Wis ora wong Islam. Mulane wong-wong Khawarij itu kadang-kadang kudu delok liga wong tato. Kulo nanti seneng. Jadi wonten liga tato. Sekumpulan wong tato itu merasa lebih suci. Alasannya sederhana. Kulo delok TV ya juga kok ono cerdas. Kita ini orang baik. Kenapa? Karena semua koruptor tidak ada yang bertato. Ganteng-ganteng itu tidak ada yang bertato. Jadi belum terbukti kalau orang bertato terlibat korupsi. Yang korupsi itu tidak ada yang bertato. Selama ini image orang bertato itu buruk. Mereka tidak sadar semua koruptor itu tidak ada yang bertato. Lalu buyut baru iya. Nah delok ngono ya lebih baik orang bertato karena terbukti tidak ada yang apa korupsi. Ya kok nang nganggur kan sing dadi dene. Ya Mas. Jadi pengkafiran itu kuno, boten mungkin. Ya, pengkafiran itu boten mungkin. Terus iki penting kula aturaken ben sampeyan iku aja terprovokasi melok-melok ngafirno tiyang Islam. Ampun. Baru tingkae kaya apa, kena gedeng-gedeng ra apa-apa, muni fasik tak bento kamar kailah apa, penting aja muni kafir. Karena muni kafir itu resikonya tinggi. Dawuh Nabi wong sing ngecap dulure kafir kok tidak terbukti kafir itu kafir sendiri. Jadi Nabi tidak main mangkola li akhihi ya kafir faqad abi. Itu siji. Jadi sampean pegang betul nggih nek sampean mergo wong kuwi itu mak sampean. Tapi cerdas. Riyen nggih dua hafal kok. Ujune wong kuwi itu seneng hafal kok. Gak seneng sinau hadis. Jadi pun kanjeng Nabi kok ape dipisahno ambek Quran. Sing nggo Quran iku sapa? Jadi ciri utama ora bener wa yufarriqu nabi nawawi wa rasul.
Jadi ciri utama orang benar itu akan memisahkan antara Allah dan Rasul, antara Quran dan Rasul. Contoh paling gampang ya. Ini kisah nyata. Sama harus percaya saya. Saya kenapa serius karena ini urusan swarga neraka. Cara sampean adil kok. Ya adil ya adil. Mana Ruben sering tak didik tentang kumpul ada di kuat. Sofa barang tak didik berada di kuat. Mana aku seneng nggak ada rokokan bunga-bunga itu apa ya rokokan? Gue beri rokokan di bunga-bunga gitu. Adi sunnah mungkin mawon. Ngeten, Khawarij itu senang berpikir serius. Senang berpikir apa? Jadi misalnya kasus ngeten ini. Misalnya Ruben kerja tenggene pulau 5 tahun. Mustafa mau setahun. Nah, cara logika saya harus memprioritaskan Ruben karena sudah kerja 5 tahun, Mustafa. Wes itu satu logika keadilan. Sehingga ketika Mustafa saya ke 5 juta, Ruben 2 juta, cara Ruben, cara logika itu enggak adil. Enggak, sampai masuk akal enggak? Kalau sampai masuk akal enggak? Lu jawab mau? Berarti Khawarij. Kalau cara berpikir itu. Kalau cara berpikir Islam enggak begitu. Uang itu uang apa? Kalau uang ujroh yang harus saya gajikan, misalnya Rohin kerja 5 tahun, berarti kalau per bulan 1 juta, gajinya sekian. Mustafa kerja 2 tahun, kalau gajinya per bulan 1 juta, berarti 2 tahun itu 4 juta. Berarti Rohin untuk kira? Juta ya? 60 ya? Nah, kalau uang yang haknya Rohin tidak saya kasihkan, saya tidak adil, karena itu milik Rohin, berarti saya nyolong. Paham ya? Lu betul sama paham kan? Kalau uang itu hanya Rugen karena kerja. Tapi kalau uang itu hadiah atau hibah. Meneh cara tahu kerja, gue tak kayak demenanku, misalnya itu terserah aku kan. Terus misalnya tak kayak Adin, gak kenal gak opo. Uang hibah itu statusnya menurut Islam ya terserah Malik kan, terserah yang punya kan. Jika misalnya tak kayak Fuad yang nggak kerja sama sekali, sah gak? Sah. Agak nopo adin yang nggak kerja, orang tuanya tidak mau, itu tidak adil. Atau mewangi juga, sehingga mewangi juga, berarti tapi pikiran tuanya itu memang selalu menarik, mulai itu menarik. Tapi itu membunuh hak wong Islam, hak pangeran, sing Allahu ya palu mai. Allah itu terserah, wong sing duwe itu terserah. Ning dikon wong sing duwe itu, wong wae. Terus kedua, logika Khawarij itu dadekno wong PKI, dadekno wong komunis. Mergo orang hanya percaya kecerdasan keadilan publik, tapi ora percaya kecerdasan ilahi, kecerdasan dino akhir. Iki sing paling eling-eling nek selamat sampai di pikiran. Kulo jenengan percaya kan dino akhir, percaya boten? Nggih, percaya. Terus percaya nak ngamal apik dibalas swarga boten? Percaya. Nah, sekarang begini. Ini yang nyata zaman Nabi Sugeng. Orang Ansor itu lama sekali bela Nabi. Sampai Nabi diusir orang Mekah, dibela orang Ansor. Singgih hidupnya Nabi orang Ansor. Semua yang fasilitasi Nabi orang Ansor. Kemudian pas perang Hunain itu ada orang-orang kafir yang baru hari itu. Baru hari itu Islam. Kalau balik lagi, baru hari itu Islam. Itu oleh Nabi dikasih unta sampai 100, 200 adongan. Orang Ansor yang berdarah-darah nggak dikasih apa-apa. Lalu lucunya orang Khawarij ini sering memprovokasi. Orang Ansor tenang saja, kalau orang Ansor biasa saja. Orang Khawarij datang, ya Muhammad, tidak bilang ya Rasulullah, ya Muhammad ikdil. Lucu kan, dia itu orang Khawarij. Jadi tahu kalau adil semangat Quran, ikdilu wa aqrabu lit-taqwa. Ya Muhammad ikdil, kamu itu harus adil Muhammad. Nabi masih guyon, masih sempat rileks. Wa may ya'dilu ila lam akun adil. Dan aku adil ning dunya sing adil sapa? Wa ana aminu ahli sama wal ardi. Wong langit wae percaya aku, kemudian wong bumi. Kamu udah adil Muhammad. Orang-orang yang lama deret kamu udah kamu kasih. Ini orang baru Islam hari ini kamu kasih banyak. Jadi dia pakai logika materi, pakai logika nopo. Itu sebagian orang-orang Ansor yang muda-muda sempat terprovokasi. Kayaknya kok begitu. Sempat terprovokasi. Setelah si Khawarij tadi, zaman itu belum Khawarij. Dia berpaling itu falam mawalam mudbiran, setelah dia berpaling. Nabi komentar, yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna min ad-din muruqatan min ar-rumiyah.
Sampai anak turune wong iki maca-maca Quran, tapi ora tau diresapi. Sampai metu kok Islam kaya metune anak panas sing kono busuk. Jadi logika Quran sing percaya dina akhir di logikano materi. Kalau balik lagi. Logika Quran sing percaya dina akhir di logikano. Akhirnya Nabi memberi penjelasan. Ya masyarul ansor. Labbaika ya Rasulullah, ya orang-orang ansor. Kamu tahu orang-orang yang baru Islam hari ini. Kenapa saya kasih kuda banyak, saya kasih unta banyak, saya kasih kuning banyak. Kamu lihat kan mereka kemana? Ya pulang kau kasih. Tapi kamu nanti pulang bersama siapa? Sama engkau ya Rasulullah. Terus Nabi ngendikan tuh hadis masyhur. Atar dona ya masyarul ansor ayarji annasu bisyati wal bair wa tarjiuna antum bi rasulillah. Terus ada ngomong kedua sing ngerti Islam dino iki. Tak kei wedhus sapi unta terus do mulai. Kowe mulai mbek aku Rasulullah. Kowe seneng dimulai mbek wedhus mbek aku. Kowe seneng mulai mbek jenengan. Gak iri mbek wong sing gol tentu montok wedhus ya tak iri kira-kira mulai. Sudah. Terus ketika periode Abu Bakar menjalankan pemerintah lewat manajemen negara karena beliau tidak nabi. Beliau tidak nabi. Lucunya gaji orang Ansor sing Islamnya puluhan tahun, misalnya gajinya 1 juta. Sing Islam lagi rondino jadi pegawai gajinya 1 juta sama. Terus digugat sama orang-orang banyak. Ini tidak adil. Orang senior kok digaji sama dengan junior. Padahal mereka ahli Badrin, mereka ahli Aqobah, mereka ahli jaga Abu Bakar enak. Fadluhum inda Allah wa fil jannah. Iki dunya padha wae kerjane padha. Jadi fadluhum kalau mereka ahli Badrin, ahli Aqobah, fadlule ku inda Allah dan mereka kok diwales swarga. Tapi nak ning dunya kerjane padha ya gajine. Terus kula nate istighfar. Masalah hadis tak istighfar bolak-balik. Kenapa orang Khawarij dianggap keluar dari agama? Cara kula sirrinya adalah orang percaya dina akhir. Orang percayanya gampang, misalnya ngeten contoh gampang. Misalnya saya hafal Quran. Dianggap alim, terus sering tahajud, sering dalai. Terus rugen mubalek pakok, ayate loro telu pidato malam itu. Terus rugen karena pidato enak digaji 3 juta. Kulo ora iso pidato dikek dhuwit 500.000. Kalau saya nuruti Khawarij kan tidak adil, wong alim saya kok gajinya banyak rugi. Itu berarti saya duniawi sekali. Coba kalau saya percaya enggak. Ya aku alim Pak kepengen takarrub ilallah, kepengen bersuara. Aku saja itu laopo tak perbandingkan, tak kompensasikan, tak teruskan, tak nominalkan dengan dunia. Jadi kalau kita nuruti Khawarij, iman hari akhir mesti ludes. Mergo kabeh dikompensasikno itu. Alim iki duwe kudu akeh iki. Tahajud akeh iki, dalek iki kudu penghormatane akeh iki. Lalu akhirat udah kok endi nak logikane. Paham ya? Lah wong LSM saiki rata-rata cara berpikir semuanya duniawi. Santri ya akeh sing takut. Yo ora nganti Khawarij sing parah tapi wis latihan niku nak gak selingno. Lah iya cara kula ngoten harus dilatih ulama harus teriak terus melatih. Coba sekarang contoh paling gampang rumah yatim itu paling gampang. Contoh gampang ya. Saya punya iman billah, saya iman. Terus rumah, misalnya rugen yatim mulai cilik tak rumah. Tak kayak duit, tak berimbang, rambutnya semacam-macam. Tak rumah. Walhasil tua-tua rugen udah di dokter. Ya aneh, dari tahu. Jadi dokter atau suge. Barang suge lali aku sing sering dikai duit Mustafa. Barang suge lali aku sing sering dikai duit. Yulali tenan enggak? Cara saya terprovokasi oleh hukum Khawarij, terus itu udah ada. Sing rumah Gusbah, kok sing di rumah Mustafa. Satu itu udah ada. Tapi logika ini membunuh logika agama. Nak pancen rumah Ruhin krono yatim dan iku perintah pangeran inna manar jusawa bau ila akhirat orang-orang ganjaran nih. Akhirat kan lucu saat saya ngamal kepen mlebu swarga. Mergo terinspirasi ambek hadis ana wa kafirul yatim ka hata ini fil jannah. Aku gak sing mati yatim koyo ngene iki ning swarga. Lama sekali saya bertahun-tahun tak rewangi tukaran mbek bojo demi kepen swarga. Rumah saya elek yatim rugen iki. Tua-tua rugen sukses gara-gara materi duit ngekek Mustafa aku iri. Marka iro. Mana logika agama? Hilang kan?
Lalu lucunya saiki masyarakat juga terus ngono kok lali sing rumah saiki rumah wong liya. Kok harus tiba. Mana logika agama zamanku? Ojo gemas. Lho kula nang rasane dadi kiai, Kang. Bapak kula nggih kiai bagus. Nggih sering santri di rumah gede lali ya biasa. Iku aja cobane kiai nak kiai tenan turun nak kiai tenan iku gak masalah. Pokoke pas umatku ibadah saiki lali ya. Lho jenengan ku apik lho sing seneng kula, kok mosok men ra seneng kula ora ketemu. Kula mulang untuk gaji kok pangeran tak arep-arep ganjaran. Suatu saat rugen gedeng Gus Pak begitu tandingan ki mboten ketun. Wong amalku lillah wa billah. Satu orang sekarang mudah terprovokasi oleh hitungan-hitungan dunia. Sehingga kita pun terprovokasi. Bisa ngurmat jenengan saiki lali wong jenenge kadang lali lanjaran. Cek lali lanjaran iki ora rohku ngurmat saya, jadi ku ganjaran. Ana wa kafirul yatim ka hata ini fil jannah. Lah saiki wong patut logikane ngomong markai. Ngoten kuwi ora bener. Umum ora bener tenan kesane dhek pangeran. Nah aku mudah-mudah ora bener. Aku imanku be hari akhir arep-arep swarga saiki batal, mergo arep-arep gaji, arep-arep du. Mulane ana kiai kok gedeng ala-ala kiai, paninya ya gedeng. Bapak sering cuma nak Gusti misalnya suatu saat yang sing seneng kula dadi gedeng kula, cara kula bisa asal sing kersa jenengan. Asal sing kersa jenengan bisa. Nah tetap seneng kula asal sing kersa jenengan kita ya pokoke saya seneng jenengan sing kersane gitu, jenengan sing pangeran. Terserah jenengan mau ngapain kita terserah jenengan. Sing kula suwun jenengan sitok. Pokoke kula ana neraka ora kuat iku tok. Betoke penghunine yang pun kathah terus tiang kafir nggih kathah pun Gusti ra usah ditambahi kula. Kula baleni malih. Jadi kalau Anda sering beri makanya nggih ciri utama iman billahi wal yaumil. Makanya kenapa iman kadang iman be Allah, Rasul, malaikat kadang jarang disebut, tapi nek Allah be yaumul akhir sering disebut. Misalnya begini. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sing liman kana yarjuuna wal yaumil akhir. Jadi yang paling mudah iman be Allah lan Rasul iku arep-arep akhirat. Wis misalnya ke rumah rukin mulai yatim mbok rumah. Mbok krimbakno semacam-macam pokoke mbok. Bariku ruhin lali kuwe, nek iman be yaumil akhir muga-muga barokah tahun umat yatim dah aku mlebu. Oh, kowe di santri satu, rumah kabeh nganti alim bar lali kabeh dek kowe. Alhamdulillah aku iso mulang santri, murid-murid agamane Allah saiki lali kabeh urusan mereka. Ayo ora tak pasutno. Iku tak nggo sangu mati. Selesai. Karena kowe arep-arep ganjaran ning akhir. Tapi kowe terprovokasi, kepengin arep-arep ganjaran dunya sehingga sing ra tanam tamplek mbok ciri, sing ra nyervis marka itu nang niku kuwi. Lani yang rukuna minadin murukot zahmi minaromnya. Orang didorong pakai kalkulasi matematik. Jelas zaman Nabi Sugeng orang Farid dan Nabi itu udah adil ya Muhammad. Orang-orang Ansor lama bilang, oh ini Islam baru hari ini kau beri banyak. Yang ini tidak kamu beri. Masuk akal, nak provokasi. Lalu sirine kenapa kalau nyai mulang tunggu di rasa seneng akrab. Jadi pengiran akrab ya akrab, orang-orang yang mulang free, dikat, dilabar, Mari banyak kiai yang menggedar sama santri ini. Kulo ini pun lumayan rapati gelem kenal jenengan. Zaman ulama dhisik malah jenenge Sufyan Ats-Tsauri. Niku moh kenal murid. Yo moh betul. Dari alasan kok aku nak dihormati krono ngaji ku. Padahal aku ngaji ku lila nak dihormati ra entuk dunya. Moh mlayu nak murid. Pas mulan kok ketemu murid di bariku mlayu. Suatu saat tahu kecemplung sumur. Sufyan Ats-Tsauri kecemplung sumur. Kuapok. Lha kecemplung mesti ditulungi wong akeh wis takok ngene. Hal minkum mayasmaul hadits min. Apa di antara kalian ana sing tau ngaji aku? Qalu wala ahada minna kecuali illa waqad yasmaul hadits minka. Ndak ada orang kawasan sini yang enggak pernah ngaji jenengan. Nak ora nulungi aku, kuwatir mbok walet ya aku mulang. Terus akhirnya bingung murid waduh, ya dia kecemplung. Saking jogo ikhlas. Mane Sufyan Ats-Tsauri termasuk wali abdal sapa tidak kenal dinten Sufyan. Tapi bolak-balik wong alim kena diakali wong bodoh. Akhirnya muridnya sing gak-gak kaya rutin. Boleh wong bedui sing ra tau ngaji. Ditekakno. Akhirnya wong bedui teko. Wah, wong kecemplung ditibaro. Tulungi lho. Dereng saudara, kita tau ngaji aku ngaji apa? Wong aku bedui ra kowe lagi iki. Gelem ditulungi. Selamat ya. Lah iku sira disadari Sufyan Ats-Tsauri tetep ae sing golek ra murid. Itu orang dulu. Terus Hamzah termasuk ahadul qurra atapa Hamzah Az-Zayyat yang terkenal.
Ahadul Qur'an termasuk wonten sinten Imam sinten Hamzah saja. Niku ada di antara muridnya ono sing terbelit utang. Walhasil karena Hamzah itu guru top, mestinya iso nyafaati. Kali bae rugen utang akeh. Nak rugen sing utang kan gak dipercaya, tapi nak sing ngomong kan dipercaya. Mergo gurune. Lah muridnya sing utang akeh mending ngene. Ya saiki kula utang kula kathah, mbok tulung diutangno si A. Sing tiyang sugih nek sing dawuh jenengan niku ansor. Terus dari Hamzah saja, ya, kowe ngaji aku iku wis suwe, kowe tumu, aku ngombe banyu putih oleh murid, mboten nang. Lah ya aku wedi banget untuk banyu putih kok muridku, momen bukan ngantar wong. Lalu wong alim rata-rata wong, muga rata-rata pikirane. Berdua oleh wong tak piye pengen. Ora wong ora ngalim. Lo paling tidak gue nyervis bojone pernah ngamukan gak kemarin musibah ora ada. Tapi intinya gini, kalau ini emosi betul. Kamu jangan terlatih berpikir LSM manusia atau berpikir kelompok-kelompok tertentu. Sing orang itu semuanya dicari dunia. Tak ulang suwi, wabih aku ngene-ngene ya. Yatim tak rumah suwi, cilik tak sekolah, no gede kok. Lalu wes lali, lagi nak pas ngamal soleh ya Pak Juru. Mau nanjiran itu keluar dan selamat dunia akhirat. Selesai, no. Jangan sampai jadi khawatir. Kalau Anda hitung mohon jadi khawatir. Karena wong khawatir materi wong pakai adil, tapi ukurannya materi orang ono al yaumil. Padahal ciri utama agama liman kana yarjuwa wal yaumal akhir. Lalu kalau nak mulang kowe bukan karena saya merasa paling benar enggak. Karena saya percaya hari akhir. Sama tak cerita nih, Salman Al-Farisi itu pernah jabat jadi gubernur Basra. Orang menghormati banyak. Sampai di antara teman dekatnya karena dia mantan orang miskin, inna kaya Salman takarimun. Kowe iku wong terhormat tenan. Siapa Salman? Somben yo aku nak wis liwatin neraka, kok selamat. Iku lagi Al-Karim. Tapi nak aku ceblok berarti Al-Laim. Dadi la karima fi hadhihi dar wala laim. Ning dunya ora ana presiden, ora ana gubernur. Ukuran karim nak kapolal jannah. Agar sidot kapolan nar. Jadi cara wong-wong usul roh presiden, roh menteri, roh pejabat ning Amerika, semuanya ora ana ukuran kita kan rujukan kita itu iman mek yaumul akhir. Berarti ukuran karim ya man taqolal jannah, laim ya man taqolal nar. Jadi agar karim wong mulya taqolal jannah. Agar taqolal nar wong laim mung tersisa. Tapi kita lucu, wong mukmin pada dino akhir kok gemerlap dunya. Wong keluar sampai ciri, pejabat itu rasa nentukan keluar. Betul kok kuatir paling bagus bagi baru, tak baru tenan, jangan rencana gue tak baru. Aku yang mau kodok itu gue. Kalau saya kira bagus, bukan karena kita anti pejabat tidak biasa. Paham gitu terus. Orang Khawarij itu ketanya Islami, misalnya dia dalil sama Nabi Muhammad yang dituruni Quran sudah didalili gitu, gak pernah ngajar. Dari alasannya Muhammad itu gak adil, mereka gak roto. Berarti kan dia mau hukum merah adil, mereka logika adil itu roto, itu balas jasa. Jadi cara aku kok dikei duit rugen terus. Misalnya aku dikei duit rugen terus tiap bulan 5 juta atau 10 juta. Cara rugen bulan nih gue Mustafa tak padakno. Cara aku nak rugen ikhlas ya Pak Azibu fil jannah kan. Paham ya? Tapi nak rugen ra ikhlas. Sebab piye to? Aku gak Mustafa dipadakno. Mustafa ra donatur, aku donatur. Khawarij gitu. Karena Anda mematerikan lucu kan pas kowe ngamal luar swarga, tapi ketika denge malah ngetok kompensasi dunia. Nanti saya kira bujum detik ini juga mulai niru aku. Bujum piye wae sering dadekno kowe rajino. Dadi kowe rajino puluhan tahun baru kae mainane cah iki. Wis jura. Dan itu sing didhawuhi Nabi, bojo apa aladul basar wa ahsanu fil farji. Wae bojo yo kepercim sapa. Berarti fungsinya bojo iku fil jannah tenan penting tenan. Jika nak bojo ngamuk ngene-ngene tenang. Ya Allah abote swarga. Ngono ae tenang ae buarno. Kamu ya Allah abote apa? Swarga. Kowe ora utang aku kompensasi Khawarij. Aku mau nang ra dihormati ya goblok Khawarij. Biasa ya. Utawa ngene lah, misalnya kira kuat jamu Gusti, napa desainnya jenengan wong wedok menyentuh banget. Kalau desain itu nggak bisa dilawan karena itu takdir jenengan, nggih kula napa ri. Tapi mau walhasil kula suwun men jenengan dulu. Ojo latih kompensasi dunia. Lane tilkat darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala akibatu lil
Jadi nak jenenge akhirat iku barang-barang sing ning dunyane ra kepen menang ta. Lho kula diuji pangeran nggih bolak-balik. Kula mulai kecil di sarang tuh mulang. Nganti sakniki nggih mulang. Pernah ada di antara santri saya itu saiki di sekolah kurikulum. Kancane menteri presiden aja kenal, sering dilani presiden. Wah, itu mulai dari rakaman sering dilani presiden. Pernah suatu saat ada alumni saya itu di sana. Walhasil saya ini diprovokasi supaya saya luwih mulya timbang dene niku murid jenengan cangkemmu. Aku pengen mulya nang akhirat, ora kepengin dunya. Ya dene mulya nang dunya kepen aku yo seneng ae. Nak lali aku ya kepen aku seneng ae. Cara aku lasi, aku wis kadung iman. La ilaha illallah sing penting ku pangeran. Nah aku ngimani pentingnya dekne goblok. Wong aku berarti rapati iman. Makhluk kok penting. Kowe kok dadi aku kuwaris, nek kuwaris kuwaris dhewe wae to. Masuk atas kira berarti kalau niat saya betul, iya tapi sangka bodoh niat saya sangka kelakuan bodoh yang ini kan. Ya tak ada ini niat saya tapi sangka kelakuan apa? Bodoh. Mulane misalnya ana wong waladina yunfikuna amwalahum ya anasi wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Mulane ku cirine kena apa anggere Allah ngritik kesalahan mesti wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Ukuran wong apik piye limangkan ayat subuh karena orang yang percaya akhirat pasti tidak sering mengkonversi atau mengkompensasi apapun yang dilakukan cepet untuk wales ning dunya. Mergo Pak Ajrulu arep-arep ning jika terus kula niku ora perlu ngrasa aku tak rewangi mulang yoga untuk opo. Goblok ya nek mbok kompensasi dunya. Iman mbek dina akhir terus piye? Paham ya? Wae sing di santri sing di bojo di anak kudu dilatih saiki. Ya ora kudu sempurna. Kalau kadang-kadang ini terus kan, jadi aku ibu yo, tapi ringan-ringan aja kan. Tapi kan bisa kan motor disape kan. Ya lu nak lucu-lucunan oleh, tapi pulau suwon tenan, gak ojo geman mungkiri akhirat. Dia ojo geman mungkiri. Ya itu Nabi zaman Sugeng pun dilatih, terutama sahabat Ansor. Gila. Sahabat Ansor gak tahu untuk foto. Mereka dilatih, beriman, beryaumil. Abu Bakar, Ahlu Badr, Ahlul Aqobah, gajinya di podo Islamanya. Jadi, inama fadluhum indallah. Ngomong itu mulyane cara pangeran. Wabil akhiran yang dunia ya. Waduh, ini aku sirine kenapa sahabat ahli tahajud, ahli wiridan, ahli poso. Ini ya tetap gendong kayu. Sayyid Ali Zainal Abidin itu nak sholat sedina 300 rakaat. Ini juga wong awam bedina. Gaya-gayanya kata wong awam. Mereka ora kepengin ngompensasekno kesuciane mbek barang apa tuh. Saking percayane be al-yaumil Sayyidah Fatimah ku mutu putrane Kanjeng Nabi, putrine Nabi, sahabat yo wis uga entuk amat entuk apik. Sayyidah Fatimah nutu nganti tangane ngapa? Ketika diprovokasi Sayyidina Ali ke jaluk agama maupun saiki untuk budak akeh, kowe jaluk budak ditok kok dadi tandalem. Sowan Nabi matur dawuh Ali. Kita ulang sing luwih apik ya Fatimah nopo? Ya kenapa turu maca tasbih teng 33 apa ngene. Iku luwih apik timbang kowe dicandalem yo muni. Padahal Sayyidina Ali karepe ya gremeng piye kok. Ya karena orientasinya akhirat itu tidak masalah. Coba kalau sampean yo difasilitasi arek dhewe dilalekno. Kita orientasinya itu dunia. Lalu tenan nggih kula mboten sok suci. Kula didik anak kula nek SD mun kula nanti kalau ada alumni lali kamu ya tidak apa-apa, itu baik. Yang ingat juga baik. Anggap aja sing eling mari syukur, sing lali mari sabar, wae sabar mari swarga, syukur ya mari kok. Lan kula nanti sakniki ngoten, ana santri misalnya sing roh kula ngurmati kula anggap syukur. Nah sing ora ya sabar, syukur ya sabar. Padha-padha suwe. Lah sing elek ini, nak dikeki dhuwit terus seneng, berarti seneng dhuwit rokok. Nak dipisoi dilaleni muring-muring. Orang apa kodok-kodok, nggak dong. Akhirnya kan tentang pulau Suwon, ya. Nak suami jadi wong abid, lakon juga nalakum di Rasulillah uswatun. Tapi liman kana yarjuwa lal yawmal akhir. Orang yang tidak punya orientasi hari akhir, pasti dunianya kayak Khawarij. Ini partai sudah lama, ini partai senior. Kita di partai ini sudah lama. Kok kalah sama yang junior? Dalam dunia politik saja kalau pakai teori itu saling hasut menghasuti, apalagi ini alam akhirat. Bisa nggak untuk pengeran Gusti, kalau Islam mulai alit, gede-gede di Budiatoni Islam anyaran, dia itu Cina langsung masuk Islam, nak nanya pulau. Jadi pengeran barang buharai.
Ada teng daerah pulau. Jadi nek ana Islam anyaran kok pidato juga belum. Mungkin mulai cilik Islam atau pidato, kalau Islam anyaran pidato. Jare petak ngoten niku nggih. Di kula baleni ya. Mulane ketika Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliqa. Ele-ele umatku napa? Khawarij itu karepe iman tapi mengkonversi iman akhirnya jadi barang-barang dunia. Eling-eling mulane kula suwun ngamal apapun CDE sampean eling-eling dina. Misalnya sampean ngaji percaya hadis nak wong belajar itu di jalurna sepura para malaikat nganti wak teng sego. Jadi misalnya sampean ngaji percaya janjine Nabi wong sing ngaji digampangno dalan itu. Kalau misalnya ngaji kecewa ketemu kanca kecewa, ngene-ngene kecewa, ya biasa. Paham itu sampai kita kaya wong Khawarij akhirnya mirip wong munafik walau annahum radu ma atahum wa rasuluh wa qalu hasbunallahu wa sayu'tina wa min fadlihi wa rasul. Kok nek wong Khawarij kan mau fa in autu min haradu wa illam yu'tau min idzaru yas. Nak di servis yo iman, nak ra di servis. Ya sopo. Eling-elinge kula suwun dilatih iman harus dilatih. Ukurane pokoke ya suwoha wal jamal akhir. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Dadi omah akhirat itu kanggo wong sampean ning dunya iku ora menang. Sampe kula sering cocokan itu para kiai. Kula sering ditakoki, Gus, sampe nak tukaran mbek wong paling gak pede besok. Ya mbek santri. Kok iso? Lah mari tukaran mbek santri wong mesti darani iku bener aku santri ku sing salah. Jadi aku ora adil, gak imbang. Jadi aku paling seneng tukaran besok. Ya ambek wong fasik. Tapi kan bacaan, paling baca aku mati sakit. Atau misalnya aku masuk nondine rada pantes wong fasik tak kasut. Nah, musuh santri repot. Mergo aku luwih kuat. Tawan dhewe. Mungkin misalnya ngeten iki, tak suruhin santri kula. Tak timbali kan sesuk ning nggonku. Terus mungkin anak rewel ora ning nggonku. Orang kecenderungannya tetap nyalano rukin. Timbali kene ora teko. Padahal ing Jawa iso wae rugen bener. Ngurmat anake utawa di bojone kan kudu takut betul. Terus iso wae rugen pikirane nek bebas sepurane gede tapi nek bojoku. Wah, itu kan ora sepurane misalnya. Misalnya yo tenan tapi misalnya. Nah, kalau saya nuruti ego saya kan cara berpikir pokoknya luruhin wani aku tak celuk kok gak moro kan gitu. Lha iku jenenge uluwan fil ardi menang. Napa cara Jawa napa menang? Tapi kalau saya orientasinya akhirat kan selesai. Lho misalnya rugen rene iku paling baturi aku ngopi rokok. Apa untungnya cara akhirat? Kan tidak ada prospeknya akhirat, hanya salah dunjawi istinas dunjawi mau kepen asik jagongan aku ngundang rugen. Nah, kecuali taruhane ngene, rugen dia tapi tak jang swarga kunci sak kok ora teko. Lah iku salah tenan. Wong acarane mau kangen-kangenan wae kok nganti murid ora wani guru. Gurune kudu mikir kowe nyeluk ku nafsu perkarane mau kepen jagongan asik-asikan blok-blok. Wong ben asik-asikan wae kok ngukumi wong liya elek. Murid ora tau guru, lha iku repote wong menang-menangan. Mulane kula ndi musuh santri ku paling. Nek kok boten ate tukaran rugen, perkara iki jen kula gitu tenan. Mesti pangeran maksudnya. Paham ya, ini kalau buatan provokasi jenengan supaya coba lah, ayo berpikir kudu bahwa kita wani iman, kudu iman kan dino nopo anane ganjaran yang dino akhir, anane piwal ya dino nopo. Apa yang kita alami di dunia itu tidak penting semua. Bener Dawi Salman Al Farisi. Kejogeman darahnya aku yang terhormat. Nah aku sebenarnya sama suwargo, fa ana kari. Tapi aku finar, fa ana lain. Berarti aku wong tinggi. Saiki wong terprovokasi ke donya kabeh, presiden mulya, menteri mulya. Jane mulya ora karek sombet. Sarwane nak fil jannah ya. Mulya ngger finar. Ora. Tapi saiki wong lali dina akhir kabeh. Ya wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mungkin iki wae kiai kenal menteri yo bangga, kenal bupati. Acara kula biasa. Kula sering depan menteri, ada depan gitu. Bapak ini termasuk aneh. Biasanya orang kenal saya itu bangga, bapak biasa saja. Jangan kamu, kok bangga kue. Pastinya kita bangga kenal aku. Ya cuman mau aturan ngomong. Liman ngomong. Bukan karena sombong ya, menurut saya biasa saja. Paham ya, jadi kalau
Kulo suwun tenan nggih. Memang masalah-masalah ini mencegah. Ya masalah-masalah ini mencegah. Jadi sawangane kita bener terutama kados kiai santri itu kan potensi dibenarkan. Itu kudu hati-hati. Lalu Kanjeng Nabi itu sampean tak cerita ini yang memang Rasulullah itu luar biasa. Karena Rasulullah ahsanan nasi khalqau wa khuluq. Nabi ini mutus Anas bin Malik acang dalem. Nas, aku celokno iki. Ceritane Nabi ra teko-teko. Sampai 2 jam atau 3 jam dulu. Hari Nabi ra kuat celok dhewe ketemu Anas apa pas main ekran, main dolanan mbek ucap. Nabi yo ora takok. Mau takok ya Anas, ki mau tak kongkon nyelok iku ora nyelok. Niku ngaji Nabi ketemu kanca-kanca terus dolanan, terus nebak. Itu Nabi. Jadi Nabi itu masalah dunia itu sampai sahabat itu bingung Nabi dadi Nabi duka perkara. Sama tak cerita ini. Cara kiai saiki mesti ra kuat niru Nabi. Ini yang ada di hadis soal. Nabi itu duwe sahabat. Jenenge Nuaiman. Ora ana sahabat lotok kaya Nuaiman. Senengane ngombe arak, mabuk. Iku nek ana pedagang keliling. Niku mangan-mangan. Ya terus Nabi dijak. Nabi dijak terus katut Nabi katut mangan terus ide kaya apa. Gak boleh kon Nabi. Terus Nabi, lho niki hadis selesai. Nabi takok, "Ya Nuaiman, rumangsaku mau hadiah kanggo aku." Ya ora ya Rasulullah jenenge melok mangan ya bayar. Niku fatabat sama Rasulullah Nabi mau guyu-guyu tok ya dibayar. Berkali-kali. Lah Nabi sakjane sing rapati seneng dekne tukang minum. Tukang minum. Iku anggar minum zaman Nabi Sugeng itu dicambuk 60 kali. Kadang 25 kali sesuai kadar. Makanya riwayat untuk orang minum cambukannya ada yang bilang 25, ada yang bilang 40 sampai 80 sesuai kadar. Nanti ngoplosan malah luwih apik karena terdada kan itu lebih baik. Oplosan anak lu dikat toh, langsung ke akhirat toh. Paham? Lah niku anak dikat ya gelem, ya anu Aiman, kowe iku tukang mabuk kudu dikat ya dikat. Niku gang rong minggu minum meneh. Sampai sahabat-sahabat itu misoi nu Aiman. Janjak nu Aiman. Kowe ora izin, kowe kanca akrabe jagongan Nabi. Nabi ku seneng jenenge. Kok lucu. Ya Nabi kan punya masalah besar, mikir perang, mikir macam-macam. Jadi senang ngomong lucu. Jadi mulai Nabi itu senang, jagoan Bek Nuaiman itu senang. Ya Nuaiman sarap itu senang, sarap bener. Dilaknati oleh sahabat-sahabat. Tapi apa kata Nabi? Latal anhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Aja geman maksud Nuaiman ini senang Allah dan Rasul. Itu menunjukkan bahwa orang fasik kayak pemabuk itu belum pasti gak cinta Allah dan Kulo sing nate percaya tenan cerita iki sing kulo ngalami, kulo gak ada tangga. Wong iku rapati salat, ora rapati Jumat. Iku kerja teng Malaysia, walhasil satu kapal itu karena lama dina Jumat ana Jumat. Iku dekne iku ora melok Jumat. Terus dekne melok jagungan sing wong-wong ra Jumat. Walhasil ana Cina nu gremeng, kapale wong akeh digo Jumatan dijual terus. Aku masih ora Jumatan, ana ngenyek Jumatan ra trimo. Yang murah Jumatan, orang ngeritik Jumatan, orang dijodohi. Tapi dia kan Jumatan. Tak bener lah, kalau ya bener. Orang bener ya kue wayang. Lalu tak murah Jumatan, kesel. Tapi nak orang Jadi iya begitu. Jadi jangan kira Nabi itu kudu seneng wong steril kok. Ma'is itu zina. Berkali-kali terus dirajam. Pas dirajam itu kabeh sahabat ana sing idoni macam-macam mergo nganggep mak itu wong bejat. Tapi apa kata Nabi? Umpama tobaté mak itu dibagi mek tobaté sak donya iku cukup. Mergo wong kok tobat nganti nyawane didakno Kanjeng Nabi. Wane siap dihukum napa? Tapi intinya enggak ada orang dosa besar terus kafir mak itu puji Nabi. Tadi pemabuk karena mencintai Nabi. Lah sing ra disenengi sahabat Nuaiman iku malah iran karena Nabi wafat. Tradisi bodoni sing ekstrim kebablas. Jadi dia seneng ngakali. Nabi kan sering diakali bolak-balik, tapi kan mau ringan, mau bayar jajan, ya ringan. Era sahabat itu lotok kebablas. Kalau tak cerita ini, ben roh sama sahabat yang guyon dia kan. Jenenge Makromah bin Naufal itu tiangnya umur 100 pinten tahun. Utuh. Dan itu kalau nanti kita tunggu tapi rasa sempurna ini. Mun kalau delok teken iki sempurna aja. Tak jeneng-jenenge. Makroman itu bon butuh. Digandeng ambek tiang dia.
aina mahallul bawl. Nah aku nguyang riyen masjid kan sakit. Mbak Nuaiman digandeng. Kak sane metu ka masjid. Jadi percaya, jebule dene pojok masjid bul. Sing jono mriki mawon. Yo atas-atas yo ning jero masjid. Wah, ora bunga-bunga lho, semua ada masjid. Akhirnya walhasil Mbah Tua ini dituntun beberapa sahabat pula. Dia sumpah wawahi, kalau saya menemukan sing dunia aku mesti tak wedhong. Mergo dene sudah tongkat. Lalu eman krungu ngono iku dikit. Beberapa hari dia dengar. Wah, berarti aku ya dunia eman. Mergo sing ngakali ku dene. Bareng ngono suatu saat ini sudah era Utsman bin Affan. Utsman bin Affan sudah jadi presiden, jadi presiden. Pas Utsman bin Affan sholat qobliyah atau ba'diyah, Nuaiman dituntun. Sing nuntun yo sinten Makromah dituntun mbek sinten Nuaiman. Sing utawa Makromah dituntun. Pas Utsman wiridan iki lho sing mari ke kuyon hadza. Utsman dituntun yo. Tak masjid itu bengok-bengok yudrobu Amirul Mukminin, Amir Mukminin kok ditukuhi. Akhirnya sahabat do manen, mbok nak guyon aja kebablas. Jadi dekne bodoni sing pindho. Pertama dadekno makromah nguyah jero masjid. Pas makromah dendam malah dituntun dikon nutuk sinten. Jadi sama jangan menduga kalau sahabat itu terus setahir enggak beda yang biasa. Lah Abu Bakar tenane gendong Said Hasan. Said Hasan guwan banget. Wong sepakat nek Said Hasan luwih ganteng dibanding Sayyidina Ali. Sepakat kabeh sepakat mergo putune Kanjeng Nabi. Iku senengane digendong bi Abi Sabahan bin Nabi Lesa Sabihan bi Ali yang ketemu Ali sih ketemu. Untung menco gak mirip bapak. Bin Nabi Sabi Abi jadi dene Sabahan bin Nabi Laisa Sabihan apa? Bi Abi Sabahan jadi aku seneng bae kowe. Untung cowok mirip Nabi ora mirip apa. Ali mau sudah. Maksudnya jarak ben Ali krungu. Ya Ali mau sudah. Kami dari Pulau Suwon dari sekian data itu menunjukkan bahwa Rasulullah ora tau ngafirno wong fasik. Nggih, Rasulullah mboten nate ngafirno wong. Mergo syarate kafir iku fakun tumbiha tukadzibu. Tukadzibu maknane mendustakan atau tidak percaya. Sementara orang Islam sing fasik muk ora nglakoni, tapi bukan berarti tidak. Saiki parah ndi wong ra iso ning Jakarta mbek sing ra percaya Jakarta ono. Lho ndak fair saja. Parah ndi. Cara tingkat kewarasannya. Lho parah sing ra percaya anane napa? Niat ngono iku ora iso dasar khawarij. Dasar nopo? Khawarij. Sebab kunalan ono sik kaum iku kaum dolina kang sesat kabeh ane kita ati sami kita. Robana do pengiran kita akhir kula aturi ngetokno panjenengan nek kita mindasangin roko. Fain udina mongko lamun balik kita ilmu kula pasti mari dengan panjenengan. Fain namung sak temne kita iku golimuna dolim kabeh. Ketika jaluk dibalekno ning donya, kala dawuh sapa taala lagu maring para ahli nar bilisani maliken kan lesane malaikat-malik. Badha kodri dunya sause kadare dunya marotene iklan rong ambalan waduh. Dadi njuk metu kon neraka ben balik ning donya. Dijawab be Allah iku bar umure donya ping pindho waduh. Misale umure donya iku pinten taun? 7000 tahun misale. Ping pindho berarti pinten? Jadi ngomong dijawab iku. Pinten? 14 tahun iki. 14.000 ya didobel-dobel. Iksa'u ngeduwa sira kabeh, tambah nyemplungo sira. Tambah adu sira kabeh yang dalam neraka. Kok ben mlebu neraka malah be Allah dikitopi. Wis tambah ambles ngono kemane. Paham ya? Ben tambah napa? Ibadu tekse adu sira kabeh finaring dan dirun neraka adillah halina kabeh. Wala tu kalimu lan aja ngomongi sira kabeh nek sira pilada ing dalam ngilangi siksa angkum sing sira kabeh. Faitu mongko dan sayang koti umum dadi terputus apa raja umum apa arep-arepe wong akeh innahu kana fariqum ibad. Niki tiyang kafir jelas nggih kula baleni tiyang kafir sing gorono Allah lan Rasul nggih tiyang kafir sing gorono Allah lan Rasul lan gorono Quran iku jelas ning neraka selawase. Kena apa mereka kok mlebu neraka selawase?
Innahu sak temne kelakuan iku kana ana sapa farikon kelompok men ibadi sing propro kawula ingsun. Gumute ibadi wa murajirun propro sing hijrah. Ya kulo nang ucap sapa al-bajirun robbana domiran kita. Aman awis iman kita fakir moko kula aturi nyepura panjenengan marang kita warhamna lan kula aturi ngelasi panjenengan ing kita. Wa anta te panjenengan iku khairur rahim. Ini wa api zat sing melati. Artinya ngeten nggih tiang-tiang iman kudu dosa. Mulane donga fakir lan. Nak donga duwe dosa berarti dosa iku ora kabeh. Buktine wong iman kabeh ya duwe sepuro. Paham yen di sepuro ya mlebu napa? Suwarga. Lah umpama anut pendapate Khawarij, tiap wong iman dosa langsung dadi ahli neraka. Terus ada neraka setelah ora gak ono fakir lan, ora gak ono pangeran kufur, apa-apaan wis wae. Parah. Mbone wis pokoke nek ora cocok mbek wong yang markai, tak jancuk apa lah pokoke jenenge kafir. Mulane misal yo penting lah nggo pengganti kata kafir. Sementing mangkel itu tersalurkan atau apa? Timbang ratu miso sekali fatwa langsung muni apa? Kadang lucu ngomong khusus-khusus. Ana miso asper-asper. Tapi nak ngukumi wong. Muni jantung ayo kena tau apa langsung sejenis. Sebagai kata-kata napa? Kedap ini kalau wacana tentang kitab niki napa ben kula takik mun niki rumah nama kula sing maca itu sudah masalah tiang kafir di tiang Islam itu. Jadi nanti kalau di napa teng neraka misalnya jimben rugen kok teng neraka terus jejer wong kafir iku tiang-tiang kafir iku ngenyek sebule imanem ora ana gunane. Jute kok akhire padha-padha mlebu apa? Neraka. Iki kula waca. Ini bukti bahwa nanti orang iman yang masuk neraka itu tetap nanti masuk surga. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sama ahlun nar finnar wa man sa'allahu minkum min ahli qiblah." Qala al-kuffar lil muslimin, alam takunu muslimin qalu bala. Fa yaqulu nama asna ankum islamukum idza antum ma'ana finnar. Antum ma'ana finnar. Ketika mana misalnya Ruben yang rokok, jejer wong kafir ini. Iku wong kafir ini. Lha kowe ora iman zaman dunia sering ngaji yo. Lah konen rokok bareng mbek aku, berarti imanem ora ana gunane. Imanem ora ana napa? Gunane. Fayaqulu nakanat lana junubun fa'ukhid nabiha. Yo masalah aku dosa mulane mlebu rokok sik. Fa'asma Allah taala maqalu. Fa'yu ma'ruf bi ikhlasi man kana benar min ahli qiblah. Allah mendengar dialek ini langsung Allah ngutus malaikat, "Hei wong sing iman lebokno ning swarga." Fa idza ra'a dzalikal kuffar qalu ya laitana kunna muslimin. Fakharaja kama usiku. Sumakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin." Jadi di awal juz 14 itu kan ada ayat rubama yawaddu, terkadang kok seneng. Sopo alladzina kafaru wong sing kafir. Laukan muslimin andekan mereka jadi ini jelas gak di dunia. Sopo sih wong kafir sing kepen dadi kaya Ruben iki. Orang kepen kan? Sopo sing kepen dadi melarat dadi raja. Ayo wong Amerika sing makmur itu kepen dadi kaya Mustafa. Mereka kepen. Tapi nanti setelah neraka jejer itu wong kafir-kafir kan ya. Lo ternyata kamu Islam kamu ndak manfaati kamu. Buktinya ke foto-foto nih. Terus wong Islam iki ditaruh di Allah dilebokno swarga. Lah saat iku wong kafir kemecer atau sangat ingin jadi Islam. Mergo nek jadi Islam iso mengakhiri dene dadi ahli neraka. Itu disebut rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi ini menunjukkan bahwa karena ini mau jadi dosa itu ora gorohno, dosa ya dosa tapi ora gorohno. Lha gitu misalnya Ruben di kompan majikane. Ken aku masakno aku lesu, tak mangan. Kok balen malih. Ken aku masakno aku lesu tak mangan. Terus Ruben gak nurut. Paling kan mau salah, gak nuruti perintah. Lah tapi nek terus di logika ngene, gunane mangan opo? Sarap gak? Lah wong gorohno Quran kira-kira ono gunane Quran opo to? Lha iya, jane kan di kompan majikane kon masak, dong kowe masak aku lesu.
Wes ora nglakoni, gunane mangan niku apa? Lah iku jenenge kafir. Kalau sampai gitu itu kalau sekedar gak nurut itu jenenge balik loh, paham ya? Tapi kan boten apa? Jadi misalnya Allah ngutus wasjud waqtani, kowe sujud. Wong kafir takok gunane sujud apa? Lah iku kafir. Tapi nek gak sujud mate. Paham ya, terus niki sing kula waca niki teng Ihya teng halaman 529 riwayat Nasa'i bi isnadin hasan itu bi isnadin sahih. Terus eling-eling itu terus mboten enten napa teng donya niku sing dadi kafir kecuali krana takdir mendus. Mulane sing darani iman kudu antuk minabillahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yaumil. Terus sing darani iman iku maknane apa? Bener ora kok nglakoni. Nggih, tapi napa? Bener. Lah nek nglakoni kok seona kore maneh nglakoni ku wajib, tapi seona kor ku wajib. Paham ya? Dadi sing darani iman iku bener no. Berarti sing darani kafir mendus. Jadi wong dikongkon maro Jakarta, ora nurut iku jek apik. Tapi nek sing ra percaya, lah Jakarta apa ono? Lah itu sarap itu, paham ya? Parah loh, kenapa? Ya kira-kira mau gambarannya orang lakoni gitu. Fakta ketemu umum ngalak sira kabeh gum ing al-muhajirin sukhriyan ing nyanyian bidho miskin to sukhriyan bakat ria. Fakta ketemu sukhriyan, fakta ketemu sukhriyan. Masdarun di mana gusti iklan manane ngenyek minum setengah sanggeng. Di mana gusti iklan manane ngenyek. Minum kanyu setengah sanggeng poro nopo adu apa Bilal bin Bilal Rasulullah bin Ammar wa Salman hatta antakum sing nglalekno sapa ngakeh kuwi sira kabeh iki ing ingsun fatara tumu moko ninggal sira kabeh ku ing apa utawa ku ing dikri listigholikum krana sibuk sira kabeh istidai warnanya ngenyak dihimblan kabeh baru mongko utawi iki para muhajirun iku musab bibul insai iku dianggap sebab napa musab bibul sababul insai iku dadi sebab nglalekno mulane panu sifat mongko dinisbatno fa'nun kata sebab apa fa'nun ya panu sifat kan kula nu fa'nun ya bak bingung di manane wonten nggih fa'nun sin ba niku bener tak kula nu nak kata sing salah nggih wonten ini sing maca boten rugen jajan. Panu siba mongko dinisbat napa insa iki maring al-rajil maksudnya. Nah sebenarnya ngeten lho, wong kafir ku lucu gara-gara wong Islam larat, orang Islam uripe ra tertib, terus duwe semangat anti Islam. Nganti ora iso berpikir jer. Jadi kamane wong kafir misalnya delok melarat, dudu wong Islam kok melarat-melarat, nanti ini bener ra juga. Orang mikir deh, logika kekafiran, logika keimanan bener endi. Paham ya, itu jenenge napa? Hatta ansaukum zikri. Jadi wong kafir itu terprovokasi gede wong Islam nganti lali Allah. Wa kuntum lan ana sira kabeh bincang wong Islam tak sakuna itu ngeguyu sira kabeh. Jadi uripe dintekno nggo menyek wong Islam. Akhirnya gak tau mikir kebenaran. Ini saat temen ingsun jadi itu malah sapa ingsun ing wong akeh aliyah manggon iki dino ayina imam muki mak ing sene mati abadi di mangan perkara sobar lan sabar sapa ngake ala sisa iku ngatasi minyak sira kabeh bihim lawan al muhajirin wa adakum lan larang sira kabeh ya rum ing muhajirin to ing dua apa untuk mau niki inna hum saat temen al muhajirun atau inna hum ayyul muhajirin dikasri hamzah kunju al muhajirin wal faizin sing bejo kabeh di wong Islam sing gonya saiki wong Islam uripe bejo kabeh mergo mlebu suwarga. Berarti ya umil akhir. Lan aku ukurane ning dunya wong Islam wong kafir saiki yo mulya apa? Wong kafir. Kadang Islam dhewe katuti jare Islam mulya jute mulya wong kafir. Lha percaya akhirat kok lakone ngenteni saiki. Sing sabar to. Dhewe kok ora do mati. Sabar ora gelem. Bimat kubihin kelawan apa sing digoleki para apa utawa al-muhajir. Tetapi tidak mesti nafsu istinaf. Waktu fatihalan kelampak saya anarum jadi sebagian jeroanku ini jadi humul yauma bima sabaru innahum humul baik. Sebagian jeroan aku anarum humul baik. Nak diwajah fakha makul yang jadi makul sana gambar dua li jadi turun kecil apa jadi dalam sholat.